Masih ingat ya. Yo, untuk lagu terakhir season limbuan. Iki aku njaluk, sing mimpin joget ning depan Mas Ibra. Wah. Rokokmu rokok Surya. Surya. Surya, ayo. Mas Ibra, Tio Cus. Tio Cus. Ayo joget, tali latar. Ora, malah penak wis tuwek iki. Ayo, Ibra, Mas Ibra, Mas Cus, atau Mas Aryo gak Mas Aryo? Ora. Terus Mas Adit, sing meking kae, sing terakhir Mas Alpan. Ya. Ayo. Enek 4 iki. Iki di live streaming lho, kondang kowe kok. Yo. Kelangan apa to riri ngono ya Mas. Ira berarti lupat. Oh ya. 4. Duh. Alpan kok ora iso ngadeg to. Mas. Bejo. Ya Mas. Ditoto, Dik niken sing mimpin. Oke. Mimpin barisan. Ya Mas Alpat nek kene Mas Alpat. Cus mimpin nari. Zo wis rapopo sak isane. Lagune 1 2 Dik niken. Sik ditoto sik barisane sing rapi. Mas Alpan mohon maaf sampean awar-awar wong dodolan nek kono Mas. Teh aku masih kok ketok Mas. Sing nyanyi di atas rapopo. Hati-hati. Oke lah, ditoto barisane. Sing depan pan iki aja ngruntel to ngerti baris ora to? Ya. Langkah tegak maju. Sopo? Ya wis. Iki. Bocil sitok ya, disesel ya. Diseselke. Ya. Yo, baris ya. Siap. Waduh. Gerak. Cangkemmu ka. Ya. Lencang ke muka Mas Teh. Lancang depan, gerak. Lancang depan nih piye to lancang depan nih? Le. Tegak, gerak. Oke. Bubar barisan jalan. Ya cuma Burung wae nyanyi. Wes pokoknya joget ngono ya. Ayo 1 2. Sak pira Mas nadane Mas? Atau diunggahne 1,5. Gak enak toh 1,5 e. Wis diunggahne siji. Ya. Wis tak pupo wingi. Oke. Rada diunggahne stok kas Mas. Wis tak pupo wingi. Oke.
Wis nek. Oh. Nengi. Alpan apa ngerokok Alpan? Alpan gak ngerokok lungguh. Ya. Sanguku endi sanguku? Ora. Cah cilik udut. Cah cilik kok sangen oleh. Oh, ngono kuwi lho. Dek niki kan duduk dulu. Oke, Iki ada request dari Karang Taruna Guyub Rukun. Ya kuwi Pak Toyo Lurah Sendang Bumen nek boten klentu. Nggih, heeh. Kepareng kepengin minggah wonten ing pepanggungan. Wah iya, heeh. Ya teduk. Nah. Waduh. Wah. Alhamdulillah. Wes. Kaya Raden Garutkaca nggih. Wilujeng dalu Bapak Sutoyo nggih. Pak Toyo nggih. Alhamdulillah. Lurah Sendang Bumen. Laras. Alhamdulillah. Matur nuwun sampun dipun berkahi, Pak. Nggih. Nggih, niki Lurah namung ping 3. Lah, ping 3 niku tegese pun dipercaya kalih masyarakat kok. Amin. Amin. Niki Nyun sewu bujange. Pripun, Bapak? Menika wedalipun sangat singkat. Sangat singkat nggih. Soalipun sedaya menika peraturan. Ya. Peraturan pilih bujange niki mangke melanggar peraturan. Nggih. Wah jelas Bahaya. Induke jenengan dicabut. Lah nggih, seniman tak adhukum, Pak. Nggih. Oke, nggih. Monggo badhe paring dawuh napa? Nyun sewu Bayu Cange Pripun? aja dipriliki. Mboten. Mboten usah kenalan, bilih pengen pirsa kula tangklet mawon dateng Bapak Slamet Raharjo Nggih. utawi Buyati Toko. Oh, nggih. Nggih. Kula namung nderek mangayu bagya. Nggih. Anggenipun kagungan hajat Bapak Lurah beserta pangkat khususipun hajatipun warga masyarakat dusun Babatan anggenipun sodakoan mengeti cikal bakal ingkang babat dusun Babatan desa Werungotok. Betul. Mugi-mugi amal panjenengan ingkang sae kala wau dipun catet kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin, Pak. Sesampunipun sodakoan mengeti cikal bakal ingkang babat dusun Babatan tansah pinaringan slamet rahayu mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Amin. Kathah rejekine. Amin. Gampang gasar leh nyambut gawe. Amin. Rukun kalih anak bojone. Amin. Nyun sewu kula tak nyangoni ibu-ibu waranggono panjenengan bujange. Tepuk tangan untuk Pak Lurah Sendang Bumen Pak Toyo. Wah, niki Kyai Sembodo ki ngene iki. Saksok. Ya. Pangapunten Pripun? Pak Marwan kala wau usia sampun sepuh. Sepuh. Sampun ketinggalan zaman dereng ngertos hukume kepanggungan. Kepanggungan. Hukum panggung niku pripun, Pak? Nyawer. Nyawer. Siap, siap. Luar biasa iki. Wes jos. Pak Toyo jos pokoke. Piyayine Sembodo. Wah.
nek masalah bintang tamu keri-keri. Kok ngaten, Pak? Loh, soalipun ngaten. Pripun, Pak? Bintang tamu niku sampun menguasai sedaya gending-gending. Oh, Niki mangke gendinge khusus dibuka HP-ne gendinge Sarip Tambaoso. Engko nek iso sawerane akeh. Dalange apa njaluk disawer? Kula njaluk ditanggap mawon, Pak. Oh ngeten. Soale nek nyuwun dipun sawer Pak Ibu nggih. Kajenge disawer kalih panitia. Wes. Nggih no. Pripun Dik kan sagum Cek. mboten. Kula saged Bapak. Nggih. Tapi ngenteni setahun malih, Pak. Soale dereng kula apalne ngoten lho panjenengan kok nggih mboten sanjang kula. Kok mboten sanjang? Wonten lagu liyane napa mboten? Saniki HP-ne dipun repek, digoleki gending Sarip Tambaoso. Kuwi cerita kuno. Cerita kuno. Nggih. Sing setunggal Loro Jonggrang. Wah. Ah, Rara Jonggrang Rara niku mawon, Pak. Suwae, Pak. Mbak, Pak. sampean iki kelasnya bintang tamu. Wah. Kelasnya bintang tamu harus bisa. Ya bersyukur alhamdulillah dadi bintang tamu ning kok ya. Nggih, monggo. Sik dilungkas. Sik dhewe Loro Jonggrang. Jonggrangi sampean. Wah. Mbak sapa ki? Mbak Sri. Cobi ngadeg Mbak Sri. Cocok iki. Wah. Aja ngenang ngene. Nggih. Nggih, Pak. Pripun, Pak? Wah. Nyun sewu. Nggih. Asmanipun panjenengan Pak sinten? Mas Akbar kula, Pak. Oh, Mas Akbar. Nggih. Suarane Akbar wis kondang, Nggih. tapi sayangnya aku urung nanggap. Wah. Nggih, Mang tanggap, Pak. Nggih. Kula akoni bucange Nggih. wiyogane panjenengan nom-nom Nggih. sigrak. Matur nuwun pangestune, Pak, nyambung Nggih. pangestune sing Muga-muga panjenengan sak kanca kula dongak-dongakne laris amin, lan amin, pangestune. rembaka. Nggih, pangestune, Pak. Tapi nyun sewu panjenengan nek pados Ibu Waranggono kok namung sak meter selawe kotor. Minim. Niku dereng ngertos wong lanang sedaya, Pak, mergi, Pak. Dereng ngerti. Wong lanang dereng ngertos. Dereng ngerti tapi pun paham. Wes. Wah, la iki. Saniki jenengan jonggrange. Nggih. Ya. Mas Akbar Bandume. Pomrot. Oke. Ayo, Oke. Ayo. prakmen. Jenengan napa, Pak? Koordinator. Loh, kula sutradara. Wah, Kalau kita kali jenengan, Pak. ya. Mengke mawon angkatane kula angkate. Kula Akbar napa Bandung, Pak? Wong nek delok gantenge kaya ngono ya Bandung. Oh, Bandung, oke. Nah. Conggrang teluk. Oh. Jonggrang. Nggih, Bandung. Wah. Kemangsane ra iso totalitas ngono iki. Nyantol. Nyun sewu Pak Wiyoga. Nyun sewu. Lagek Lurah Sendang Bumen ngedekne dalange. Nah, nggih. Nek mboten disawer kebangetan, Pak, niki mengke. Oke, beres. Nggih. Jonggrang. Nggih, Bandung. Loh, Kang Mas. Oh, Kang Mas. Kok Oh, bojone kok. Nggih, Kang Mas. Lho, urung to, moh kok. Oh iya. Oh, Iya. Sing tenanan to, Mas. Jonggrang. Lho. Nggih, Bandung. Ah. Aku tresno marang kowe.
rina pantaraning dalu ora ana sing tak penggalih, ora ana sing tak pikir. Napa nggih Bandung? Ora usah basa. Oh, nggih. Ora dadi basa. Mung sliramu Rara Jonggrang kang ana telenging atiku. Aku turu madhep dhuwur ketok-ketokan Jonggrang. Madhep turu tengen ketok-ketokan Jonggrang. Madhep kiwa ketok-ketokan Jonggrang. Murep aku ganjel. Aku moh. Ora sah ketok-ketokan Bandung, ketok-ketokno ora sedang gumen. Wah, Ketok-ketok ono. ya jelas kalah kono sing nyawer kok. Ayo, Aku duwe bebono Bandung. kowe duwe paminta? Nggih. Waton ora njaluk tumruning lintang kang sarta rembulan mesti tak sembadani. Aku njaluk Candi Sewu Suwengi kudu dadi Bandung. Kleru. Lah pripun? Ora candi. Lah napa? Bayi sewu Beyo, bayi sewu terusan ngeri. Lah aku biasane pisan wae lapis sarung lho. Njaluk apa? Candi Sewu Suwengi kudu dadi Bandung. Mangkono. Isih ana pamundhut apa meneh? Candi Sewu Cukup kuwi. cukup kuwi? Ya apartemen bareng. Ya Njaluk mobil. sak akeh-akehmu. Iya. Aku muja marang para Gandharwa kang dadi baju barat. Baju barate Bandung Bondowoso. Tak cipta Candi Sewengi, Sewengi bakal dadi Tak angate. Sawangan. Sik cepoten jok ora penak engko. Sawangan, sawangan. Ndi. Siji loro telu 10 100 1000 5000. Akeh men kuwi sing anak-anakan candi kuwi. 100 200 ya toh 900. Lah. Iki yo candi. Piye wis tak sembadani kabeh. Hitungan. Tak hitungi dhisik Bandung. Yang kurang gedep omong Bandung Bondowoso. Kok cacahe kurang siji Bandung? Berarti Sampung 900. 999. Aku ya ora cukup kanggo nyembadani pamintamu. Kurang Bandung, kurang sitok. Hmm? Kurang sitok ora iso. Kudu iso. Ora iso. Kudu iso. Ora iso. Yen ngono sijine kowe. Jonggrang pesek. Oke. Suwun Pak nggih. Pun iki, Pak. Pun iki Pak nggih. Oh, nggih diangkat tok. Jenengan mawon Pak. Sing nembang. Berat. Lara Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Waspadakno nang iki nandang kasmaran. Padakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaka Bandung kowe aja kumalungo. Parang iki kanggo durung rampung. Bela mati Kang Mas Prabu Kupalan. Gawe seda labuh ing wana segara. Tobat kowe wanita keparat. Ora ngerti nangis jagat. Portolaku aku Prabu Marmaya. Aku duwe aji sakti Bondowoso. Rara Jonggrang manut tasana pundhut garwa.
Bandung aku duwe bebono Candi Sewu suwengi kudu dadi iya jonggrang panyuwunmu tak Asik. Joget wae Mas. Joget wae. Kowe ayu tenan ora mukat yen aku nandhang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaparan mula kowe dadi wanita boyongan Jaka Bandung kowe aja kumalungkung perang iki kakuku durung rampung bila mati Kang Mas Prabu Kupala kang wis sedo lambuh ing wana segara Bandung Yuswane pinten, Pak? Pitung dosa 8, Mbak. 78, pitung dosa 8. Pitung dosa 8 Pitung dosa 8 ya Pak. Pitung dosa 8 ki 78 ngono Iya, kan iya. maksudnya? Oh iya, bener. Samane gak iso basa Jawa. Oh, kula nggih. Sekedhik-sekedhik. Setitik-setitik ngoten, Pak. Nggih. Monggo mau mboten sambutan, mbok menawi sepatah dua patah kata, Mbah Marwan. Alhamdulillah wa syukurillah. Kula matur nuwun sanget dhumateng para sedaya masyarakat Babatan ingkang sampun guyub, rukun, gotong royong dalam rangka menyelenggarakan bersih desa. Amin. Bersih dusun. Ngeten iki nggih urunan, Pak. Hebat, luar biasa, Mbah. Urunan iki. Nggih. Mulane nek teng mriki malih pun larang. Kok mboten, Oh, Mbah? mboten. Mboten, Mbah. Mboten, Nggih. Mbah. Niki Setuju? pengorbanan. Nek mboten larang-larang setuju? Setuju. Betul, Mbah niki kula janji, Mbah. Kula Nggih, niki nggih. terharu melihat antusias para warga masyarakat Babatan. Amin, amin, Saking amin. banggane kula, Nggih. Babatan kula gratisi wayangan setunggal nek pun nanggap ping 100. Wah, kan ya. Iki jenenge dudu bonus. Pun sakniki timbangane guyon. Nggih. Kula nyuwun sinom rujak jeruk Oke. Sinom rujak ning dibawani. Oh. Bawani. Nggih. Dilanjutnya gitu. Dilanjut caping gunung. Samping gunung. Ning Nggih. di dangdut. Oh, nggih. Oke. Kula kene lek dilanjutne napa malih ngoten. Pun ngaten mawon mengke Dilanjut, sedaya masyarakat mengke puas. Oh, Puas. alhamdulillah. Nggih. Nggih. Wah, jen bagus nggih jenengan. Wah, tasik 6. Lho. Nim. Nim yo apa? Menim Nom. apa? Nom. Nom. Nggih. 6, Mas. 78 kok nim. Nggih. Jenengan rambutnya nggih tasik muda. Nom Mas teh disemir bareng ngono. Nggih, rambutnya jenengan warnane napa, Bapak? Petak. Petak. Putih nggih. Putih. Seperti putih cintaku Cintaku padamu. padamu.
Hei. Kok iso ngelokor? Mbah Marwan kaya oleh jamu nih. Alhamdulillah gak awet nom. Enom. Iya. Dikembali. Nggih. Luar biasa. Ben entuk hiburan, Mas. Nggih. Lho, Mbah Marwan niku tuwa, ketok tuwa niku udel munggah. Oh, udel medun isih. Lho, ya toh? Piye maksudnya, Mas? Temen ayo. Maksudnya semangat kerekat. Semangat. Nah, Ya. membangun apa nih ketua panitiane kan jenengan iki. Nggih, Luar nggih. biasa. Oh, nggih luar biasa hebat. Capek gunung kalih sinom rujak jeruk. Sinom ya, Pak? rujak jeruk. Dibawani lho Mbak ya, Siap. dibawani Nggih, ya. siap, Bapak. Oke. Niki napa riyen Dek niken monggo sami ambilih napa sik sing Oh, didhisikne nggih. napa? Caping gunung riyen nggih, Pak, nggih. Nggih. Wah, nggih monggo. Oke, caping gunung riyen. Mungkin sinome rada bengi-bengian. Nah, siap. Mungkin Iki bengenan. Ya. Sane lek mengke salah mboten ketinggal. Nggih. Ayam. Langsung napa dibawani niki? Bawani dibawani Oke. nggih. Kersane wis keco dibawani nggih. Nggih. Sing jenggleng Mbah Marwan. Ah, iki Cik. Sip Cik pokoke. anu, Mas. Wah, Cik. Cik. Cek jos wae Jadi- Jos. Dikongkon jenggleng barang ki, Cik. jos. Jos. Ditepasi turu. Ya kok sak menekani kalah ambek. Mangga, ayo Cek niken. Saben bengi Ayo. Manut Pak iki, manut. Tak kira lek ame mencolot. Lah, nggih, aku- Makane aku ki wis was-was. Alon-alon. Alon. Jen. Iya. Lanjut. Yen mamajan monganggo janur kuning Digoyang-goyang nanti goyang-goyang Asik. goyang-goyang. Yo, tak, tak. Bersama Om Marwan. Wah, hebat Om Marlan yo. Grup dangdut. Digoyang, dek digoyang, dek digoyang, dek digoyang, dek digoyang. Ah, gentang-gentang. Ape. Pripun jos to? Gas. Carane ngene iki kena dipindho. Oh iya, amin. Mas, ini iki jenenge membahagiakan orang tua. Apa malah dosa? Lo menghibur ganjaran. Lah kayak ngundang cah cilik ya, Mas. Dikenyang tak kentut. Goyang dek digoyang. Mulai ya. Mulai nggih Bapak ya. Lanjut. Masih bersama Om Marwan. Marwan. Kembang wae waton gunung Oke. Jangan. Wah. Luar biasa. Lanjut. Pacitan saremi
Ini kan. Nggih. Iki ketoke Mbah Marwani obahe sithik ning jero iki teng keruntel. Dah sing tak tanyakan sing keruntel-keruntel kuwi apa, Mas? Penggali semangat. Oh, penggali semangat. Kateng keruntel. Teng cepak. Jare keruntel-keruntel lak muni cepak-cepoke apa? Ora, semangat ini lho. Lanjut. Panas Dan Mas janjine kapien sangat-sangat sampe pepet. ojo mepet-mepet. Terus napa malih, Mbah? Oh, Ojo mepet-mepet. terus Gondak ketepet. ora Tenan to. tenang. Gayeng. Yo lanjut. Ki nyapa? Sampean meri yo beda. Mboten. Tirase. Lah, kon derek-derek dulur-dulur. Ah. Lah wong meri yo cium. Lah, nganu Mbak, maksudnya sing minta ciumi buke niki lah. Tapi cium jauh. Contohnya pripun, Mbak? Contohnya pripun? Contohnya. Ya. Mbak Marwan iki dadi nggih. Dadi. Dadi. Malah kayak Chris John. Pon. Cukup. Wes. Alhamdulillah. Ah. Alhamdulillah. Wes, wes. Oh. Nah, lah kok Dadi Mbah, menggeh-menggeh. dadi Mbah. Wong lagi pisane kok wis menggeh-menggeh. Lho.
Mboten obat, Mbah. Lang dalang. Semaput, areke semaput. Dadi. Dadi. Coba ditangleti. Syaratnya napa, Mbah? Nak. Sapa? Nikan umurmu piro, Nak? Nak. Sabar, Nak. Umurmu piro? Asalmu saka ndi? Jenengku Miran. Miranda Gultom. Coba ditangleti, Mbah. Napa syaratnya ben waras melih? Ben marahne syaratnya apa, Nak? Ambekan sing dawa, Nak. Biasane jaranan iki kembang wis ora usum. Langsung. Usume Menyan ya wis ora usum. langsung. Saiki demit iki usume bayar utang. Lah, bayar utang. Jadi lek wis ngono ceritane, aku ora njaluk apa-apa. Jaluke gambar abang. Abang. Sitok ya. Nak ya. Mbahku ora kagungan, sitok ya, Nak ya. Sembarang. Sik tak jukukno dompetku. Dompetku ya mek sitok tok ya, Nak. Sitok ning ndi? Alhamdulillah. Langsung mari. Wah, nah niku lagi iki. Lah niki. Anu dalang mata kaji. Ati goyang. Ati goyang. Tak geduk terus. Wes. Caping gunung saiki timeng bawane wis karek Langgame. Oke. Kok terus dindangdutno. Siap. Ya. Niku mengke rencanane ndangdutane niku njaran apa mboten? Kersane ndadi ngono. Gak usah. Ora usah. Kok nek ndadi aku engko 100 repot. Oh, ngoten. Yo, nggih. Engko 100 repot aku kok. Nggih kersane rata ngoten. Kersane rata. Kalau yang tiang kono kok. Walah. Kono kalau. Oh, yang nggih Uti. Ya ampun Uti, cantik era. Iya, do cantik aku po ya gelem. Ngoten. Lah ngono to, cantik elek yo ngopeni. Aja. Cantik elek yo ngeragati. Cantik setia. Nggih to nganu Mbah napa Pak napa Mas? Om. Terserah. Umurmu piro? Kula tasih 13 tahun. Mosok. Nggih. Tenan iku. Nggih. Ya. Lah pinten 31 pun. Ya 31 13 ya padha ae pernah putu nek karo aku. Pernah putu. Putu. Oh, dadi kula putune jenengan. Alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Biasane lek putu niku disangoni. Ya nek carane ngene iki ndramus aku ya. Yo, Nggih, langgame. Ati. Yo, langgame yo. Nggih. Nah, langgam yuk, buka celuk mawon langsung. Langsung langgam niki. Lah Urung bar to? dereng bar niki. Ora krung rasa aku. Nggih, lah niki tasih dadi malih. Wes ya. Mah. Kapok aku kapok. Lho, ampun kapok, nyangoni putune niku malah entuk Ganjaran. Ngono to. Nggih, niki jenenge Sogatoh, Sedekah. Krana Allah. Nggih, krana Allah. Yuk, diterusne yuk. Nadyan wadon saremi lanat
Inumane banyu bane Kalem-kalem bayon, Nduk. di zaman perjuangan jerak kelingan anak jarene wis manang katurutan sing digadang biyen ninggal janji ning saiki apa gunung tak Dongi sakno yen mendo tak samping gunung Ah. Jos. bisa nyawang gunung desa Dangdutnya Mas Aryo. dene ora hilang dene padha lara lopo asta brata ayo mbak joget mbak Kadang lien ninggal janji saiki ana Awas. ning gunung tajan dongi sakno jagung yen mendung kasih kabeh gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja
Nyuwun sewu, Pak Lurah Werngotok ngenten nggih. Bapak Lurah Werngotok. Oh, Pak Lurah mboten wonten. Oh, Kula Bapak aturi Lurah. minggah Pak Lurah. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa nggih. Nggih, matur nuwun Mbah Marwan. Nggih, sami-sami wadalah. Weh, Nggih. Dek anak-anakku we ya meri njaluk sawan ya. Oh iya no. Bapak Dalang Pripun? diempet riyen nggih. Wis. Anak-anak. Ya. Angel men to kowe. Bapak, khusus ibuke niki minta jauh. Wis. Pripun? Cium jauh no, cium jauh. Uti ampun marah nggih. Lho, sendale sing pundi? Sandale Mbah, hati-hati Mbah. Ayo. Oh, sendale kayak. Loh, mboten supe dalane, Pak. Oh, nggih, monggo. Kula terken apa pripun? Oh, nggih, sehat-sehat nggih, Bapak. Nggih, nyuwun pangestune. Atos-atos, Pak. Nggih, alon, Pak, alon. Mas aja mbok sekei spotan digoyang-goyang kok wonge mandek kon dalan. Mas. Ya. Nah, Wis ya. Atos-atos Mbah. nggih, kalem mawon, kalem malem nggih, kalem. Nggih, Pak, awas. Ya Allah. Aku lek musa wong apa jenenge wong tuwek ki. Luar biasa semangate Mbah Marwan dik niken. Wah, luar biasa. Tasik gembira ria tasik. Woi, luar biasa. Aku Hebat tak sekali. selingi maca surat ya, Dek. Nggih, monggo Mas. Iki sugeng dalu Pak Dalang niki saking Bu Warsi. Wajah. Nyuwun gending setunggal podang kuning, 2 lali janjine, 3 rengu. Matur nuwun Pak Dalang. Nah, ada lagi iki. Nyuwun gending saking Bapak Muroto RT 7. Nyuwun podang kuning, tembang kangen, lali janjine. Nah, niki pun jenengan milih sing pundi? Salah satu mengke tak kancani kok Sinten Astabrata. Milih sing pundi? nggih. Apa? Aku ki jane ada unek-unek yang aku sampaikan, Mas. Wah, iki. Apakah unek-uneknya? Lagune ki kesenenganku lagune jane. Oh, heeh. Aku ki pengen nyanyi, Mas. Oh, iya, no. Ingin nganan-nganane iki Loh. aku pengen nyanyi. Nyanyi yo nyanyi no, wajibe sinden ki nyanyi kok. Nah, tapi aku pengennya duet. Duet apa? Duet ambek sampean. Duet apa? Duet lagune kae lho. Alah sing tak WA kae lho. Iso ngono. Ceblok. Anu wis, Cokro kembang. aja sing angel-angel aja. Peh, Lali Cokro aku. Kembang. Lali lirike. Sampeyan buka lirike. Aja lali Tak aku. bukane, weh. Liyane wae. Liyane apa? Kadung aku mau ngapalne kuwe ah. Walah sinden hebat kok. Liyane apa Apa? ya? Sing langgam. Dewa Tresno, Dewa Tresno. Dewa Tresno lho Rasmara apa? Dewa Tresno ae. Heeh, oke. Mau sing duet jane ana permintaan mau. Apa, Mas? Rondo Kempling mau ada permintaan jane sing lagu duet. Ndak usom lho wi. Mau Oh liyane kuwi. usune perawan ya. Heeh. Heeh, usume saiki kan lagune sing hit-hit sing nom-nom kan Cokro Kembang, Dewa Tresno, ada 1-2 lho. Piye 1-2 apa piye? Apa? Piye? 1-2 kan mboten duet to. Loh, kabeh lagu ki dike duet ki iso. Aja, engko 1 ora apal aku. Oh iya, Aku aja, wong aja. kuno. Dewa Tresno ae ya. Oke, heeh. Tanjakke ya, Mas. Oke. Engko sing terakhir iki engko salah satu lagune Dibawakan. tetep di iya anu lho ya. dong harus. Iki nuruti unek-unekku sik ngono lho. Sanggar Astrabrata ndak lali toh? Oke. Ngono apa jenenge kuwi mau? Ya engko. Mas Aryo maning guyu ae. Barki 1-2 ya, Dik. Oh iya, Barki barki 1-2 ya. Engko 1-2 engko tak pilih kanca-kancaku engko joget anek tari latare. Oh, oke. Ah. Lek iso Jopin Ipin iki Mas. Ora. Mutar.
Oh Mas Bubuy. Iki wis ning atine terancam mesti ya. Wis ana sing terancam wis. Nyapa aku melok ki meng. Ayo Dewa Tresna. Monggo. Siap.